Halo bro, ketemu lagi dengan saya Cem Cembol. Oke, kali ini aku gak mancing, aku ndelok bocah-bocah golek iwak ning ngene iki. Kolam iwak mentol trene lah. Golek karo bocah-bocah ngisor iki. Oke, bro, ndelok kecerane bocah-bocah golek iwak apa? Pat ya? Gurame ya? Gurame, Oke, bro, Cem Cembol. Gak malu jikur lo ya? Gak malu jikur pak ya? Gue jejer-jejer ini, jejer. Terus tangannya karo rana bareng. Neng kene lo nyabuk neng kene nih warga an. Entah. Le, delak le. Gedenan nang ngarep kamera iki le. Di, pira wae? Wale, awak apa iki? Grame. Wah, grame. Iya ndek kresek, selamat engko. Sak mono-mono kuwi ya iwae. Tak kira ya iki grame bis lho, le. Apa? Apa? Kadok. Eh. Mandane ndek meneng kono kok. Kene-kene lah, pojok kene lah, kau nengil, lawi lah, lawi mencolati. Dia omongin kene, dia mau kok eh. Cinta ini saya biasanya mangap biasa nenek ke banyu butek ini gini. Biar kayak kono. Biar. Biar kayak kono bisa. Hati-hati kayu ini barang itu singkirnya, enggak kena sikil. Yo. Leo. Entonces
Sepirai wae. Dulu kerene bro, kerene, kerene, kerene. Gue lah lah lah, ya lumayan nih. Kresek ya, wih, kresek yang ngeri. Yan, Yan! Kita baku! Duh, ini saya kresek aja yang dur. Ayo! Juga. Wes, gue nih pora ini. Wes, wes bro. Oke bro, kegiatannya gue iwak seru, tadi cilik. Nih gue nih apa nih? Nih persawahan, kayak kan sebelah kayak kolam kolam gurame. Jadi nih, nih pas iwak mencarat, bocah-bocah seneng gue nih gini gini. Oke bro, jangan lupa di subscribe, like, share ke teman-teman. Jam-jam, sempol, bye. Leh, kia apa? Hahaha.